Wala yang suruh Allah, wala yang suruh Allah bakal ulung. Wong-wong sing ulung agamane Gusti Allah. Allah bakal nulung wong-wong selagine wong kuwi nulung dulur esane. Dados awake dhewe ketoke nulung wong. Wong iku ora nulung ora masalah. Ning awake dhewe di bawah naungan pertolongan Allah. Menjaga persatuan awake dhewe sing nyelomoi. Pak Din, aku yang malu-malu udah kaitin. Gak perlu kaitin. Nanti yang perlu kaitin. Lalu jadi niku wau leres. Awak itu monggo niki. Kok kita ora kenal piye supaya dadi kenal. Kok kita durung raket piye supaya dadi raket. Aku mau wis menggunakan dijemput ketua panitia. Maksudku yo ngono. Nek sing kene aku sinan wis biasa ketemu. Pokoke jalan-jalan kita. Selanjutnya pun yang ini niko wau halal bi halal. Niko merupakan tradisi ingkang sae. Saling memaafkan wa yafu wa yasfahu. Niku perintah agama. Saling memaafkan, saling melapangkan dada.